nalika si Ismaya nyuwun ruwang ana ing jagat tumuli wewayanganing si Ismaya ya Kakang Ismaya sinabda dadi wujuding pawongan ingkang gecul kumarucul kang aran Bagong mengkono mungguh kang dadi asal mula-mulanira Bagong bayangan iya kula niki iya sing nyipta Kanjeng Rama Pukulun Sanghyang Bathara Tunggal bayangan aning Semar iki nek nang ndi sing ana bayangane nuwun sewu niki nuwun sewu wangsulan sing tenan apa ming gara kula kok kaya ora mantep to ming diwaringi kok kaya mustahil ngono lho ing atase bayangan kok di bem salah bem dadi wong ya ora mungkin niku akale ora ketemu nalar niku mboten iso nek kaya ngoten niku wase saniki kula mung kepengin jenenge bapak kula titik nek sampean kersa ngaturake matur nuwun nek mboten napa kudu sarana Bagong nesu teng kayangan ben kula dicempluke teng Kawah Candra Timuka ben kula dipateni teng Kawah Candra Timuka ora ana gunane kula suwita Bapak Semar nek kula ora iso ngrungkepi padane wong tuwa kula ora ana gunane kula niku melu Semar nek kula ora iso ndongake wong tuwa kula ngoten mawon Bu Kulun pun niku kula nesu tenan iki niku aja tenang-tenang mawon to niki mugi dados ing kawuningan Bu Kulun betra-rada mangsawang rai kula niku wis abang tenan niki tenan niki kula nek ora entuk jawaban tenan kula nesu tenan nek perlu kayangan kula gawe sungsang bawana bale Bu Kulun gandak blegunduk suaru gembal sumerante hawela kedipun tingali Kakang Narada menika wonten titah ingkang abiyantara nanging sereng kula waspadakaken jebul menika titah pujangkara wujudipun kawula alit menawi boten klentu menika atmajanipun Kakang Ismaya inggih menika pun Panakawan Bagong dalah wela kayangan iki paling ora ketekan ratu utawa dewa utawa pendhita sing pinunjul tur ya sing kuncara anjaying bawana wah tiwas padha diwenehi dalan karo para dewa. Tak kira nek ana sawaning Nalendragung Binathara ingkang nedya sowan ngersane Ngadi Pramesti Bathara Guru lah kok iki wah ora pangling iki Bagong ta iki. Lha kok dadi sawaning kayangan kok ngerti dalane iki piye iki? Kakang Narada punawi nadyan dipun menapakaken menika titah kula. Ha inggih kayangan menika mboten pilih-pilih sinten kemawon ingkang badhe sowan nartemtu ulun keparengaken iya iki tumuli katimbalana menapa wigatosipun Bagong sowan menika Kakang Narada lenggah ingkang langkung prayogi inggih ngestaken jawab Panakawan Bagong padha arja saprapta kita Panakawan sowan ana ing Kayewangan Suralaya Panakawan Bagong nonamit pasang Kalimantabe tinebena ing iladune dumawahing tawang towang menapa sampeyan ingkang nami Pukulun Bathara Guru iya Bagong kok cilik Bagong aja sembrono nggih kepareng kula ngaturaken sembah sumungkeming pangabekti kula konjo Pukulun iya Bagong ulun tampa pangestu ulun tampanana kaya ngene iki to Bathara Guru ki wujude malak piye kancane tangane loro kok dheke papat dhewe nek adus mesti suwe banget kuwi lengoso iki elek papat dhewe iya Bagong nggih Pukulun karo sapa kita piyambakan ngerti dalan ingkang anjaka ning Kayewangan nggih nadyan keblusuk-blusuk ning kula tanglet-tanglet mergi wonten dalan mergi ingkang anjak wonten ing Kayangan jebul munggah gunung dhuwur banget nganti krekal-krekal niki kula gobyos kabeh mula nyuwun ngapunten nggih Bu kula nek kula mboten ngagem klambi ora apa-apa Bagong ngene nggih matur sembah nuwun ta werkencang warudaya Mbak Pak Pong
Bu bolong kali codhe sapa sing gawe? Bagong Madaraja Saprapta kita. Niki sinten iki? Ulun Bathara Antrada. Oh, nggih, kula mun tau ngerti. Bu Kulun Bathara Antrada wilujeng bekti kula kunjung nggih Bu Kulun. Ya ulun tampa. Pangestu ulun tampanono ya Bagong. Kula pundi nggo jimat paripe. Dayanana ing kasantosan. Iya Bagong, nggih. Bagong Madaraja Saprapta kita. Niki sinten iki? Ulun Bathara Indra. Oh, nggih. Kancane Dono Kasino dudu. Ulun Bathara Indra. Kowe ngawur iki Dono Kasino iki ra nggon film. Pukulan sok nonton. Iya. Wah, nggih padha kula ya penggemar. Iya wis malah rekoso aku iki. Jane rasane nyaut omongane Bagong malah tekan dindi. Pukulan Bathara Indra wilujeng bekti kula kunjuk pukulun. Iya ulun tampa pangestu ulun tampanono. Kula pundi nggo jimat paripe. Bagong Madaraja Sapraptamu wilujeng piye kabare Kanjeng Rama Pukulun? Rama sapa? Rama Pukulun Sang Hyang Semaya. Semar lho. Iya. Sehat alhamdulillah. Lho sampean kok nyeluk Semar kok Rama Pukulun? Aku kuwi putrane Sang Hyang Rama Pukulun Semaya. Aku kuwi putrane Semar. Wo, lah bapak ki anake ting tlecek. Nang ndi-ndi anak nang ndi nom-nomane nakale ra jamak-jamak kae mesti. Ora perkara nggon kuwi nanging aku kuwi putra sing dadi dewa. Oh, ngoten. Iya. Nek ngono sedulur kali kula kali Gareng kali Bak Petro. Iya, sedulur. Oh, lah kok beda ya bumi langit. Sampeyan iso dadi dewa mukti ngawi bawa Nyakrawati mbau denda. Kula ngetutke Semar ming kere terus ora mundak-mundak. Iya, Bagong pestine dewi-dewi. Nuni nggih. Bekti kula nek nyelok napa? Ya sakarepmu. Kula karo sampeyan tuwa sapa? Aku dhewe ora ngerti takono bapakmu Semar. Wah, wis kacau iki silsilahe. Iya, Bagong. Bekti kula kunjuk kula Nyamadipati. Ya, pangestu tampanono. Nuni nggih. Sanget anggen kawula dadosaken jimat paripe. Bagong wonten dawuh Pukulun. Ana apa Bagong kita sowan ngane-anehi teka dadi gegering kayiwangan hawa panas sing sumundulana ing kayiwangan. Ana kawan Bagong matura yen darbe panjaluk tumuli matura, yen darbe pitakonan tumuli takokno marang panjenengan ulun. Ulun bakal nampa ingkang dadi atur kita Panakawan. Matur sembah sewu nuwun tanpa pepindhan Pukulun. Wale-wale menapa? Sowan kula ngersa paduka Wampi kulun menika estunipun nuruti kalih ati kula Pukulun. Nuruti kelawan ati kita. Nggih. Sebabe apa? Critane ra ngeten. Kula niku krungu kabar nek Kak Gareng niku wis tau tate ketemu karo bapakne. Kula tanjeke teng omahe Gareng. Reng apa kowe wis tau ketemu karo bapakmu kok? Gareng niku semaur, heeh. Nek ngono adek iki dudu anake Semar, dudu ya mung anak pek-pekan ngoten. Lah bapakmu sapa, Reng? Bapakku ki padha karo bapakne Petro, tunggal bapak. Terus kula mara tenggene Petro. Truk, ngoten niku. Apa bapakmu karo bapakne Gareng ki padha apa? Padha. Nek ngono kowe karo aku barang ki padha tunggal bapak, ora. Kowe ki beda dhewe. Ngoten niku. Lah terus bapakku sapa, Truk? Bapakmu ya Semar kae. Monggo ati kula niku jane ora pas. Nek kula ngrasake anak Semar niku mboten. Wong Petruk karo Gareng we bapakne beda kok. Ngoten. Nggih bener nek Semar niku ya anak-anak. Ning anake Semar niku do dadi dewa. Mula sing dijak medhun ning jagat niku mung anak-anake Kuwalon. Sing dijak sengsara niku mung anak-anake Kuwalon. Terus kula takon kali Gareng, "Lah anakku, bapakku sapa, Reng?" "Ayo mbah, ngoten niku. Kelara-lara kula 7 dina 7 bengi ora doyan mangan. Meneng mawon kula teng omah mikir nganti rambut kula sing arep rontok niki. Niki mergo kula mikir wong tuwa kula niku jane sapa? Ora mungkin nek kula niku urip kok mlethek saka watu. Niku mboten bakal kelakon. Tumuli kula rembugan kalih bojo kula. Bojo kita nggih. Yem tariem. Bojo kita
jenenge Tariem. Nggih. Malah durung ulun catet. Yen to ulun kagungan titah aran Dewi Tariem. Mboten Dewi. Niku mboten anake ratu, niku anake tani kok. Iya Bagong. Nggih. Lek kula ketemu teng Gubuk Asmara. Iya Bagong. Nggih. Ayo. Pripun meneh sing jeneng jodoh? Lah iya lah nggih. Piye aku kok ngene iki, aku kok kaya rumangsaku kok kaya urip kok ora ndek wong tuwa ta Yem. Nggih sampean pripun carane Pak goleki bapak? Bapak sampean iku sapa? Bapak kuwi jarene ya Semar kuwi. Bojo kula wae ora yakin kok. Nek kula niku anake Semar, rupa ya beda, kesenengan ya beda. Hobi ya beda. Semar niku hobine wedangan. Kali pacitan, kula hobine nyopet. Lah beda to lho. Pun beda lha mesti enten darah sing mengalir teng kula nek pancen kula niku anake Semar. Ha terus kula rembugan kali bojo kula ngene wae Yem. Nek aku ora iso nyembah wong tuaku, aku ki isin, aku ki wirang. Mula tak nek aku goleki bapak piye? Ha monggo Kamas. Kamas pangeran ajeng kesetindak. Pangeran sop, pangeran anu bojo kula nek ngundang kula pangeran. Oh. Mboten napa-napa karena wis aku gelem ngepek kowe Yem nek kowe nek nyeluk aku pangeran, ngoten nek nang omah. Sepriki niki nek ajeng tindak goleki bapak, nggih monggo. Ning kowe tak tinggal suwe lho Yem, mboten masalah ngoten. Mengko nek kowe kangen piye ora? Bojo kula niku Semar. Ra nggih tesih kathah tangga teparo tok Mas. Anjen bojo kula niku tilas wong nakal. Oh iya. Ning kula slametke saking lubang napa jenenge kenakalan, kula entaske. Lah saniki dadi wong apik ya iso golek-golek kumat. Iya iya. Ora apa-apa. Anak kula sing cilik dhewe niku ora mboten padha kali kula to. Iya iya. Si Basir iya iya. Niku raine mboten padha kali kula, mboten apa-apa tak openi jeneng kula niku seneng anu kok nglumpuhke pahala. Iya iya Bagong. Sak banjure piye? Ah terus kula takon, aku lek arep takon endi ya mesti coba bayangno. Semar tak takoni mesti lara ati wong Semar ki bapakku angkat. Upama tak takoni Mar, bapak kuwi asline sapa? Mesti weh blegegek ugeng niku metu terus mesti. Ugek-ugeke niku ora bakal leren. Iya. Mula terus aku arep takon Semar ya. Apa aku tak takon Ndara-Ndara Pandhawa? Ampun, wong sampeyan niku umure karo Pandhawa niku tuwa sampeyan. Mboten bakal ngerti. Tak takon Sinuwun Ndarawati apa? Ampun. Nika ya tuwa sampeyan karo Nata Ndarawati. Lah aku terus arep takon endi? Mang minggah teng Kayangan Surabaya. Suralaya, Suralaya. Dalane ngendi Yem? Nek ngendikaning Kyai Sepuh kudu munggah Gunung Himalaya. Kula lakoni mongko dhuwure minta ampun. Pucuke nganti ketutupan mega niku ora saking dhuwure. Kula nggawa tampar. Mendaki kula niki wau. Iya Bagong, nggih. Terus tekan latar sing ngombo sing panas banget jenenge napa Kulun? Repat kepanasan. Ah. Repat kepanasan riku panase ra jamak-jamak. Terus kula ajeng mlebu niku dijegat buta loro. Nggawa gada kali nggawa pedhang gedhe banget. Kuwi buta ingkang tunggu kari sela matangkep. Jenenge sapa? Cingkara Bala Balapata. Kula dicegat ra entuk. Kula nekat tak tantang gelut. Lho. Cingkara Bala Balapata tak tantang perang. Nggih, asalahe kula ra entuk mlebu kok. Lho terus piye iki? Buta loro pun mati kabeh teng mriku. Lho. Mati nang urip meneh. Ampun kuwatir to, sampeyan ora kaget. Kali omongane Bagong niku ampun mangcekeli tenanan. Mereka lo omong niku kayak ngapusi bangane bener e. Wah setan tenan lah. Ini guys deg-degan ya. Wis arep utusan Yamadipati kak kenitik Cingkara Bala Upata. Kula mlebu bleng. Terus wonten Kayangan kula leboni bleng wonten jebule sing lenggah teng mriku dewane ngangin. Bathara Bayu. Kula sowan pukulun Bathara Guru mrika dudu. Ulun Bathara Bayu. Oh, Bathara Bayu niku napa dewane ngangin. Oh, berarti sing gawe entut barang niku Bathara Bayu. Wah, jan Bagong iki.
Didudui mriki niki kok andher para dewa akeh banget. Terus kula nyuwun dalan, nyuwun ngapunten, munggah tekan mriki niki. Nah, pukulun sasampunipun kula sampun dumugi wonten ing papan mriki. Sasampunipun kula dumugi wonten ing papan mriki, kula ajeng nyuwun prisa pukulun. Sejatosipun nek pukulun menika dados dewaning para dewa mesti kemawon pukulun menika prisa. Kula niku anake sapa? Nek pancen kula niku duwe wong tuwa, nek isih urip kula paranane kula sungkeme. Ning nek bapak kula wis ora ana, kula mang duduhi sareane kula ajeng ndongake bapak. Pun niku mawon. Nek pukulun maringi prisa matur nuwun. Nek pukulun boten paring dawuh, boten ngertos bapak kula sinten, kula niki sowan mriki ora ming paitan nekat tok, ning wis wani mati. Wani mati kula. Estu. Mbangane kula urip teng alam donya, mbangane kula anggen gara-gara iso gawe guyu wong delok ning kula ngerti bapak kula. Lara ati kula buku. Kula iso gawe guyu wong nonton garger-garger ning terus nek wong tenan Bagong anake sapa? Niku ati kula dires-iris. Kula niku iso gawe bungahe wong liya kok ati kula ora iso bunga. Niku terus carane pripun coba kula tak takon. Mula kula pengen ngerti wong tuwa kula. Bangane kula ora ketemu kali wong tuwa kula. Kula nyuwun paduka pukulun dinten niki kula mang cemplungke wonten ing kolam pemandian. Arep omong lak ngawur wae ta. Cemplungke endi? Niku lho sing nggo nyiksa wong Kawah Candra Dimuka kolam pemandian Dekel Mlacak kuwi ra. Kayangan kok ana kolam pemandian. Mang cemplungke wonten ing kawah. Napa pukulun Candra Dimuka? Candra lho kita. Dimuka. Dimuka. Wis sinden kok. Candra Dimuka. Monggo dinten samenika kula aturi paring dawuh. Nek panjenengan boten kersa paring dawuh boten ngertos, kula njaluk mati pun niku mawon. Kok Bagong nek kowe mati bojomu piye? Pun wonten sing lamar kok niki. Lho. Lagi tak tinggal iki sing lamar, mpun kula bebaske kok lha niku. Wonge kepenak kok. Ha nek pancen mbangane kowe karo kula ora seneng rene wis diirak-iriki tangga kula ya wis tanengke mawon. Wah, lah wong edan ora. Kakang rada kados pundi? Ah monggo, Di. Mesinipun Adi Guru menika sampun pono. Babakan wontenipun Bagong menika saking menapa lan tiyang sepuhipun sinten panjenengan kedah saged paring dawuh. Mergi kula kuwatos Bagong menika wonge wah ndugal kewarisan. Kladuk wani kurang keduga nek nganti panjenengan boten saged paring dawuh bapakne sapa? Wah, Bagong mesti ngamuk wonten negari utawa ing kayangan Suralaya. Jelas. Wis ora bakal wedi karo sapa-sapa. Anggere ora ana sing ngomongi bapakku sapa? Iki rasa malang kerik anggepe kaya nendi. Tenan kula mboten ajrih karo sapa-sapa. Sampeyan ngerti to nek kula ngamuk? Sampeyan ngerti nek kula nesu? Kula nguyuh sanggon-gon. Napa kelakon kayangan pesing kabeh? Lah ya rusak. Rusak kayangan ketekan Bagong rusak. Ora karo-karuan. Bagong wonten dawuh. Sabar ya Bagong. Mboten saged sabar. Kedah samenika panjenengan paring dawuh sinten bapak kula. Niki kula wis mumet ket sore wau. Nganti weteng kula lara merga sak lakon Bagong kok takon bapakne niku perkarane pripun? Wah, wis cilaka tenan. Dek mben Semar mbangun gedung kesenian. Niku wis mecahke silah. Saniki Bagong takon bapak wis apa ora bentet cengel kula. Ora taya, kowe nek kowe bisa cah cerdas e. Padake ora. Ha iso, mbok tekane esuk mbok ora sing penting iso. Wah, nekat bocah iki, nekat wae. Pripun? Latri paring dawuh. Sinten bapak kula? Bagong. Yekti kita kuwi ora linairake lan ora ana ingkang ngandhut kelawan jeneng kita. Ora ana titah wanita ingkang ngandhut badan kita. Ora ana wanudha ingkang ngandhut badan kita. Pas. Ora mungkin. Masa ana menungsa kok mlethek saka watu, jedul saka wit. Niku dudu menungsa. Niku demit. Niku setan. Lah Bagong niku menungsa.
Niku mung wangsulane wong sing ora ngerti sapa bapak kula. Pun sampean saniki ngaku napa mboten? Bagong. Nun. Ulun niki sapa? Bathara Guru, nek ora tau mulang. Ngerti ulun Bathara Guru? Nggih. Ulun niki jejeling sapa? Dewa. Wajibe titah kelawan dewa nyembah tata krama. Nek dewa ditakoni ra iso wangsulan, apa gunanya jadi dewa to? Mboten wonten gunanipun. Ha percuma, kabeh niku sendan ngerti lelakone kok. Aja kok menungso. Kutu-kutu. Kutu-kutu Walangataga. Kutu-kutu Walangataga. Sampeyan niku ngerti mobang musike. Aku mung perkara Bagong kok ora iso ngandhake. Ngene, kowe tak kandhani. Ngopo iki cah cilik melu-melu? Wah. Cah cilik dengkul kita kuwi. Najan cilik ulun iki kami tuane kayangan. Nggih. Lah kowe tak kandhani Bagong. Sejatine kowe iki ora dumadi saka utawa ora linarake dening suwijining ibu. Terus bar melu-melu jawabane iki kowe. Nah, melu-melu ditalono kowe. Plotroke kathokmu. Hei. Dewa karo diplotroke kathoke ora. Tak kandhani ya. Sejatine kita kuwi ora mlethek saka watu, ora jedul saka kayu watu. Ning kita kuwi dumadi saka sabda. Sabda piye maksude? Hah? Sabda piye maksude? Kira clemongan lho iki. Iki getihku wis tekan sirah iki. Munggah angel-angel nang kayangan, tare wangi nganggo tampar tak unggahke kaya wong mendaki nganti babak bundas. Nek ming nang kene dikandhani Bagong, kowe iki ming dumadi saka sabda, ora jelas kowe. Kesikek ta? Iki cepet iki. Ndek gang cases-cases ngono. Dumadi saka sabda kuwi merga disabda dening sawijining dewa. Ha dewane sapa? Dewane sapa? Ora mung waton omong kowe. Cah cilike melu-melu. Yaine ijik melek. Kono mulai sekolah sesuk. Wah, dengkulmu kuwi ora. Wah, Bagong ki anggere karo dewa kok sak penake dhewe ora. Piye maksude? Bagong, non, ganti iki meneh. Bolak-balik. Ngene, ulun jarwani nggih. Nalika semana Semar tumitah ana ing jagat, kuwi sayekti durung duwe ruwang. Terus tumuli sowan kelawan Catugara, ya kuwi Kakang Tejamaya lan Kakang Ismaya sowan ngersane Iwang Pikulun Bathara Tunggal. Tunggale pira? Lho, Bathara Tunggal kuwi wong tuwa ulun, Rama ulun. Oh, bapak sampean? Iya. Sang Hyang Bathara Tunggal nanting kelawan Kakang Catugara yen to pancen kepengin darbe ruwang tumuli nyipta sarana napsuning Kakang Catugara sinebda dadi wujuding Sarawita utawa bilung. Ing angka loro nalika Si Ismaya nyuwun ruwang ana ing jagat tumuli wewayanganing Si Ismaya ya Kakang Ismaya sinabda dadi wujuding pawongan ingkang gecul kumarucul kang aran Bagong. Mengkono mungguh kang dadi asal mula-mulanira Bagong. Bayangan iya kula niki iya sing nyipta Kanjeng Rama Pukulun Sang Hyang Bathara Tunggal. Bayangan aning Semar ki nek ndi sing ana bayangane. Nuwun sewu niki nuwun sewu wangsulan sing tenan apa ming gara. Kula kok kaya ora mantep to ming diwaringi kok kaya mustahil ngono lho. Ing atase bayangan kok di bem salabem dadi wong. Ya ora mungkin niku akale ora ketemu nalar niku mboten iso nek kaya ngoten niku. Wase saniki kula mung kepengin jenenge bapak kula. Titik. Nek sampean kersa ngaturake matur nuwun, nek mboten napa kudu sarana Bagong nesu teng kayangan ben kula dicempluke teng Kawah Candra Timuka. Ben kula dipateni teng Kawah Candra Timuka. Ora ana gunane kula suwita Bapak Semar
nek kula ora iso ngrungkepi padane wong tuwa kula. Ora ana gunane kula niku melu Semar nek kula ora iso ndongake wong tuwa kula. Ngoten mawon Bu Kulun. Pun niku kula nesu tenan iki. Niku aja tenang-tenang mawon to niki. Mugi dados ring kawuningan Bu Kulun Betrandradha. Mangsa wang rai kula niku wis abang tenan. Niki tenan iki kula nek ora entuk jawaban tenan, kula nesu tenan. Nek perlu kayangan kula gawe sungsang bawana bali Bu Kulun. Iki sing nyekep aku mau. Yo, dasar Pranyata Bagong. Ulun Bathara Indra. Maksudnya apa? Aku tok larak tekan tempat kemanasan. Mergo aku nampa dawuh pangendikane iki Wang Pikulun Naroda. Supaya kowe digawa metu ning tempat kemanasan. Lan iki aku nampa dawuh meneh Bagong. Dawuhe apa? Kowe kon bali. Bali nanti? Bali ning jagat. Terus nek aku bali ning jagat, kosek aku ki dewa kok kowe ora basa. Oh iya lali sing nang bener. Terus nek pun kula wangsul teng jagat, nek wis bali ning jagat, dasare wis diweni keterangan bapakmu ki sapa. Kowe ora usah mbok terusake nggon menakon karo bapakmu anak para Jawata. Jawata ora ngerti menyang didurunge bapakmu lan bapakmu kuwi sejatine ora ana. Kowe pancen dipuja saka wayangane ya kuwi Siwana Yantaka. Has. Jawaban yang sama. Ora bakal menehi pemarem ing atiku. Terus karepmu piye? Aku pokoke kudu njaluk ketemu karo Bathara Guru. Nek Bathara Guru ora kepareng sarta ora iso ngendikake nek ndi bapakku, ora pantes dadi Bathara Guru. Bathara Guru ki kudu ngerti apa wae. Dheweke iki dadi dewaning para dewa. Kudu ngerti marang kananing titah. Kok dadi tak takoni bapakku kok ora paham. Kaya ngono kok dadi dewa. Ora wangun dadi dewa Bathara Guru. Mula wektu dina iki aku ora nrimake. Nek Bathara Guru ngandhakake bapakku nek ndi, kayangan tak gawe geger. Lho kusik. Apa kowe wani karo para dewa? Lho wis muni ngene kok dikira ora wani ta iki? Iki wis nekat nek kaya ngene iki. Tegese kowe wani. Wani. Yen wani tegese aku iki kudu peksa karo kowe Bagong. Terus kowe tak candhak, tak uncalake saka Gunung Himalaya ben tiba ning jagat. Kowe bali ning papan dunungmu. Nek pancen iso uncalno, nek ora iso ngapunten lho nek ana dewa kewirangan karo Bagong. Lho, apa kowe wani karo aku? Jane ora ning mergo tok warahi ya nuwun sewu. Kepeksa kula wani. Yen wani karo aku kene marganing patimu. Nuwun sewu Bu Kulun. Dijajal dewa karo Bagong menang sapa? Iki merganing patimu. Panggal tak ayoni Bu Kulun. Iki aku lagi ngerti dewa ampuh ya nang kene iki.
Dek ngantem aku plak-plek mumet tak ampet kok bareng tak bales kok. Rasane tangan iki kaya temomo ning dodone kok. Kaya ora kena wah jan nyemelangi tenan iki. Mudar tenan iki aku dikeroyok dewa tenan. Rekae ngono ya arep dadi cah kendel, dadi arep kepengin goleki bapak. Nenek kaya ngene iki sapa sing arep tak sambati? Ndara Antasena ya minggat. Ora ketok. Bareng kanan kaya ngene kok sak penake dhewe lunga tanpa pamit. Wis mudar yem aku. Rekae goleki bapak malah Sarapati nang kene. Mongko Bathara Indra ngoyak-oyak aku kaya ngono kae mesti. Kae urung ngetokke Jaya Kawijayan Aji Guna Kasantikan. Nek nganti ngentokke Aji Jaya Kawijayan mati tenan nang kene aku anakku isih cilik-cilik. Nek nganti engko aku tak tinggal mati terus anakku piye? Nek bojoku dipsida dipek tanggaku tenan. Anakku ngrekoso iki mlebu panti asuhan malah wis ora kopen iki nek ora mulih nang Madyapada ndrawasi tenan iki. Wis suwe, Mas. Ya sawetara. Rada mriki? Ya. Ngopo kok bingung? Ngopo bingung? Semene iki nek ndombani ora ngono kuwi. Ngono kuwi piye? Sing akon munggane kayangan aku sapa? Aku. Sing akon takon dewa tentang bapakku sapa? Aku. Kok kowe malah ora ketok? Aku ngiyup saka repat kepanasan. Mergo panase repat kepanasan kuwi pancen gilani. Yen ora kuat mesti bakal tekaning pati. Terus aku ngopo mlayu-mlayu? Diantemi dewa ya aku. Diantemi dewa sapa? Bathara Indra. Ambok diwales diantem. Nek iso tak waleske mau-mau. Ora iso. Tak tonyo ora kenang, tak antem ora kena, tak tabok ora kena. Kaya ana tamenge dewa-dewa ki. Kowe iki nek goblok aja dienggo dhewe. Nek goblok takon karo wong pinter. Ada aku takon sampean, carane ngantem piye? Carane ngantem ana. Carane piye? Dewa ki keringkiane siji. Keringkiane disembah ping 3. Tur ling ngantem aja nggo dodo munggah ning dodo medun. Dodo medun? Mesti kena. Mosok? Tenan. Aku ora tau ngapusi. Yakin? Yakin. Wah, nggri ngapusi ditenono wae. Sembah karo diantem nggon weteng medun. Antemen sak banter-bantere mesti kena. Ning nek kowe ngantem kene munggah ora kena wong titah warwan teranyak karo dewa. Nek nganti omonganku iki kemrucut aja dundang Antasena. Wah, undang Ponijo. Iya. Tenan ditenono. Mangkat saiki, mangkat to ning ati ngapusi nucu aku go. Nggih, tak jawa. Ono. Isih maju isih. Arep ngopo kowe? Mau aku ngantem kowe ora kena Bathara Indra. Saiki urung karuan. Lho. Ayo ketukno kasudebianmu. Ketukno kekuatanmu ora bakal tak tinggal loncat. Aku ora bakal kalah karo kowe. Piye? Ora bakal kalah. Mati dereng aku. Ngono. Wah, cocok. Ono mati ya. Oh, sambat kowe. Ayo adu gares. Jare. Piye, Kong? Sip. Jos. Wira dalah. Kena tenan tak antem nggon weteng mudhar kowe. Langsung dekem Bathara Indra tak du garse karo garesku. Menang endi? Menang kono e. Lho. Garesku mlentrung.
Aku jenengane Karsempuk kok didu ora. Pun matur nuwun nggih. Ya. Pokoke nek ana apa-apa kowe wadul aku sing ndumbani karo kowe. Siap. Nek ana dewa sing ngentokke pengabaran kowe ora usah wedi. Kowe matur karo aku. Oke. Wah, seneng aku ngejak sampeyan ora lunga lho. Ora. Wah, lunga titenono kowe. Ndumbani wong kok lunga, maju terus. Pokoke nganti ketemu karo Bathara Guru. Bathara Guru iso ngandhake bapakmu nendi ngamuk. Wong kowe iki wong kok ora di bapak iki ora mungkin. Kowe iki titah swantah mesti duwe wong tuwa. Nggih, matur sembah nuwun. Ayo, Amo Suramrata di dewane tunggale negara ayo. Bagong ngamuk ana ing repat keparasan. Oh, sapa kowe? Bathara Brahma. Bathara Brahma iki sapa? Dewaning geni. Dewaning geni? Ya, ora cedak-cedak pom bensin lho, ora. Kobong ku komisir ora. Dewaning geni Bathara Brahma arep ngopo? Nundung karo kowe. Nundung karo aku dasar Pranyata. Bathara Indra wae kalah karo aku apa meneh kowe, Mo Brahma. Ayo. Aku ngerti pengapesane para dewa. Ayo jajal. Ini merganing patimu. Wow. Piye, Gong? Kok mung pisan le iso? Bareng kula ngantem Bathara Brahma ora apa-apa e. Mesti ning sing lali kowe. Sik. Ora e, ana mesti ning sing lali nyembah urung. Wo iya. Wah, lali. Sembah saka kene ora apa-apa bebas. Ping 3 siap. Wis. Saniki ngantem weteng medun. Wah, antem nggon terminal. Ora jebol, ora mules wetengmu aja dundang Bagong. Mangkat kok mati dereng aku e. Dal ampuh tenan kowe, ampuh ngungkuli pil pokoke. Lho kok ngungkuli pil iki ya ampuh, aku ya ampuh. Mati dening aku. Ayo, arep ngejak apa Bathara Brahma? Ora iso ngantem Bathara Brahma. Sing kandha sapa? Ora bakal iso ngantem Bathara. Sing kandha sapa? Ngati-ati ngampet sik kowe. Waduh, mati aku. Waduh. Modar kowe. Gulung-gulung Bathara Brahma. Tuantem ngono apa? Nggon kene. Ben sisan kaya nggon vital sisan. Kira-kira mati ya ben mati dewa ora iso mati. Ora iso. Arep gulung-gulung kaya ngono kae iki ngrasake lara tok. Kaengku ngetokke geni, kowe nek ora ngati-ati kobong lho, Gong. Hah? Ngetokke geni. Nek ora ngati-ati kobong. Sembah ping 3 ora mandi. Dodo medun, dodone geni nggon endi? Wah iya. Kae dewaning geni, kae biasane Bathara Brahma iki nek nesu ngetokke geni, ngobong mungsuhe. Wis iki piye iki? Tanggung jawabmu no, Cina. Piye iki aku nek kanane kaya ngene iki? Ora usah kuwatir, ngejak aku iki mesti duwe penemu. Terus kowe engko nek kobong ora bakal ngrasake panas. Kok iso? Aku tak mancing ning awakmu. Nang kene? Sedeng po? Sedeng, aku nganggo badan sukma mancing ning awakmu. Ora usah kuwatir. Pun, Kewon. Yo, metu ngendi? Metu cangkem po? Sedeng ora iki? Ora sedeng. Apa kene? Kene ciut ning sombo barang. Ngono. Moh. Mambu. Wah. Tak sabune. Kowe ngampet ambegan. Ngampet ambegan.
ngono kuwi engko aku tak mlebu dhewe ning awakmu. Nek aku klebon aku, kowe diobong ora apa-apa, disuduk ora apa-apa, dibacok ora apa-apa. Aku tak mapan ning awakmu dina iki. Dadi engko nek kowe dikobong karo Bathara Brahma iki ora bakal piye-piye awakmu. Wis yo aku tak mlebu yo. Nek sak mlebu ning awakmu mesti kowe ora bakal dadi wong ringkih, dadi wong sekti. Selak modar. Lek ngampet ket mau ora kok mlebu-mlebu ke wis. Yo. Yo. Titi prani mangan anong paricata. Mbak lume mbak lamun mambeng lirung mbak ing samudra angra. Gong wis. Sampeyan teng pundi? Aku ning awakmu. Lho. Wedane. Kok ora mbrenjol ya? Ora. Mergo aku alusan. Alusan? Iya. Mergo aku dadi badan alus. Terus kekuatane kowe dadi wong didaya. Kula iso napa mawon? Iso. Kowe ditamani geni ora apa-apa. Blebeke nang segara ora mati. Wah lha iki. Wah, pun sampean teng riku mawon mboten sampe metu. Lho. Kula tak dadi wong ampuh sak lawase. Aja ndak tok nggo pamer, ndak tok nggo muk. Wis saiki arep ngopo? Kula cobane. Pethoke Bathara Brahma nganggo geni. Nek kula kena geni mati omongane Ndarantasena ming tekan pangucap mau mboten kababar dadi pakarti. Ya wis jajalane ora percaya. Nggih, tak maju alon-alon. Ya kono. Jajalan Bagong wani gendak sikara karo Bathara Brahma mirang-mirangke Bathara Brahma. Bagong, aku mentala karo kowe. Tibane daya kekuwataning Bathara Brahma, ora kobong awakmu aja tundang Bathara Brahma keparat. Leleng tenan. Kobong gedene ra jamak-jamak sak lumbung paribasane kok aku ora ngrasake panas. Aku ora ngrasake kobong ya. Waduh, waduh. Wah, lah Antasena iki ngapusi. Ngopo, Gong? Ngopo? Sing ra kobong ming awakku kathokku entek. Asemi bareng kaget mak klawer ngono. Tak kira nek kolor bulwah cilaka iki. Wis, sampean niku ngomongi sandangamu kobong, ning awakmu ora ngoten. Kathokmu kobong kabeh. Waduh, wis jan wis blendis kita. Oh, kobong kabeh. Kok rambut barang ya do kobong. Meng kulit tok sing ra kobong. Ha iya. Rambutmu kobong ning kulitmu ora ngrasake panas. Waduh, gundel. Sar dhuwur. Blendis kabeh kaya ngene iki jan wis
Wah, wis kula tak golek kanu sik, tak golek gombal. Ya ngono. Ndak di sini-sini kula ora. Ya wis kono ganti sik. Heeh, wis ora kateng ra ketang nganggo kacu tak tutupan. Tak buntele men kaya lemper. Wis ben weh. Ayo terus kok ngamuk terus. Ngamuk Suramrata, Jayamrata. Imbang yen padha-padha. Dewa sapa wae maju mesti tak rampung nek urung Bathara Guru ngandhake sapa bapakku sak tenan. Kencang waruda yang pak pong Bu bolong kali jodhe sapa sing gawe lha kok dadi kaya ngono kanane Bagong ngamuk punggung Suratamta Nirbaya Nirmikala kabeh para Jawata padha bubar sarsaran ora karu-karuan di ngatos-atos lidi monggo mlajar mawon di Carian putra lamun ngawekasan yeka wisanggeni maya Wisnu Pratenta wisanggeni maya Wisnu Pratenta Bathara Guru mlayu Den hasilmu piye arep oyak terus apa mandeg tekan semene nggone goleki karo bapakmu nek cara aku lho kok nek aku aja nganti mandeg tekan semene nggonmu goleki karo bapakmu ya ditenani nek Bathara Guru mlayu ki ateges janjane Bathara Guru ora ngerti bapakmu ki sapa lha nggih nek tak pikir-pikir iki suwe-suwe kriwikan dadi grojokan geguyon dadi tangisan waone kula mung rembugan karo sampeyan ming jagongan perkara bapak lah kok dadi sampean tok netangi pepinginane ati kula supaya takon bapak kula teng pundi monggo jenengan terus ngojo-ojohi kula munggah teng kayangan kula ya manut lah ya lah nyatane wis tekan semene kok ibarate wong nyabrang ana ing kali kuwi maju ya teles mundur ya teles ora nek tumrap aku ya maju sisan ning nganti mengko ndara-ndara Pandhawa ngerti wis ora sawedi ditekati pancen ndoro-ndoromu Pandhawa utawa wong tuaku Pandhawa arep melu-melu katutke sisan. Wah iki ketoke sampeyan iki ngojo-ojoki ning kaya ning mbombong kula ora mbombong ki tenanan. Sampeyan bantu tak bantu. Aku metu saka awak kula, ya engko aku tak mlebu. Sampeyan mlebu nek kula ketemu sapa-sapa niku dadine gedhe ati kula. Kula ora wedi karo sapa-sapa. Ya wis aku tak mlebu Bathara Guru Daya. Lah ra ngono malah mlebu metu ora jelas. Redu mangawur-awur wurahan tengaraning ajurit gong maguru gongso tetekaya butulawur pantriting turangga esti ngandel ora pukulan Bathara Guru mudhun ana ing jagat laporan karo Pandhawa Gus apa niki laporane Pandhawa tenane ora sawedi aku wis ning awakmu ngene iki kowe iki dikapak-kapakke ora bakal iso tekaning pati kowe dipiloro ora bakal ngrasake loro nek pancen pepundenku para Pandhawa ora iso nuduhake wong tuamu sisan gawe kok bengi kowe dadi lakon oke
Nek mungsuh Ndara Janaka lawan. Ndara Werkudara wani. Oke, iki arep geleleng tenan aku iki. Ayo. Wulo, aku sing maju malah si kera tekle. Gareng kok ketingklang-ketingkling. Piye kowe ngajar kakangmu wani ora? Kita iki diutus karo Ndara Pandhawa kon ngendhake pepinginane Bagong. Wanteni kene. Kok anggere gareng melu-melu apotele sirahe. Ya aja dipotel, Gong. Kae kakangmu nek nganti mati piye? Ben diutang aku ora nyaur-nyaur. Ming semaya wae Senin, Selasa, Rebo dandani ya ora. Arep tak jukuk apane wong omah ming kari kompor tok. Wis ben. Pethoke nolok gareng arep wangi Bathara Guru apa. Kunjang ganjing langit kelap-lapaton lirikin sanging risang mawe gandrung Gong. Bagong le Gong, kowe kok mendelik mripatmu kang supan demit kok le. Kowe ngapa kok ngamon ning kayangan barang iki? Kowe iki ngapa edan apa piye? Mbok eling to Gong, kowe iki ming anake Semar. Kowe iki ming wong kere, kowe iki ming kawula kok ngobrak-abrik kayangan nganti wong Bathara Guru ora trima. Kowe entuk pidana piye? Gong sabar, Gong. Mula kok guru-guru tak enteni kok ora teko iki kowe jane nendi? Ngapa? Guru-guru kok ora teko. Wiwit bengi iki aku absen guru-guru. Lah ngopo? Gah. Pol paling ming gembus asmara, gubuk. Gembus dengkulmu mlocot, gubuk asmara. Jeli aku ngrungokke. Bengi iki aku lagi ora arep gara-gara truk lan dadi sumurmu. Aku ngene iki pancen wis tak niati. Kowe tau ta ora tak takoni bapakmu sapa? Kowe tau muni ketemu bapakmu? Tau ta? Tau. Karo Petruk ketemu bapak. Zaman aku goleki bapak karo Petruk ya terus, heeh. Bapakmu sapa? Begawan Solontara, ya Gandarwa Maya, ya Gandarwa Raja Bali. Manggone nendi? Saiki ora ning jagat wong kuwi mbiyen jim. Terus saiki wis dadi dewaning para dewa utawa dadi jangkeping para dewa. Kuwi kowe wis ketemu karo bapakmu Petruk ya padha to? Padha. Aku karo gareng iki Kakang Adi. Nek jane tuwa aku ning ketemune Semar dhisik gareng mula dituwake gareng bangane Petruk. Terus saiki anak terus Semar iki kok sing loro ketemu karo bapakne kok aku ora. Adil ora ngono. Lho, lah ya golek ana bapakmu iki dalam rangka iki aku dalam rangka goleki babe. Babe hutan. Babe hutan dengkulmu melocot ya ora. Ngono? Mula ora usah ngalang-alangi. Pukulan Bathara Guru mlayu-mlayu lho Gong. Ben sehat. Ora mung tetengok wae. Pancen sengaja tak oyak. Bathara Guru pancen tak oyak. Sebab apa kok tak oyak? Dhewe tak takoni, bapakku sapa? Malah cerita, aku iki gawe dandane saka ayang-ayang. Apa kowe? Angsulan apa? Ora makon, ora ketemu ngakal. Aku gelem nampa wangsulan nek aku wis saka ayang-ayangane Semar. Ning sing ngandhake kudu dewa sing nyiptake aku. Nek ora aku ora trima. Bathara Guru ki dewaning para dewa iki, Gong. As, kowe iki rasa melu-melu, kowe lunga ora? Ora lunga, jiwatosi kowe, Gong. Gong ora edan kowe. Aku kakangmu lho, kakang-kakang apa? Kowe ngewangi Bathara Guru kakang. Petruk lunga ora kowe? Gong. Eling, Gong. Aku ora edan. Eling kok. Aku ora edan. Kowe nek wani ngantemi aku apa kira-kira kowe iso ngalahke karo aku? Mbok aja kok kowe rek krubuten sak bojomu. Anakmu sing 12 kon mrubut aku kabeh. Aku ora wedi karo kowe. Ning kowe iki adikku. Kowe aja lunga ora. Ora gawe mumet sirahku lho. Iki aku wis buyar tenan iki. Aku ora ngombe minuman wis mumet dasku. Lunga ora? Aku sing mambengi karo kowe. Aku sing menggak karo karepmu. Piye? Aku sing menggak karo karepmu. Piye? Aku sing menggak karo karepmu. Wah, lumut jane kowe. Wah. Ben. Sisan gawe ayo. What?
samane Bagong kok antep ngono ya, Tru? Heeh. Aku iso puntal pirang-pirang meter. Sajae bocah iki ora kaya ora sebaine reng. Ayah. Oh, matur bapak wae. Bocah nek karo bapak mesti gila. Pak, iki nek ora kowe ora rampung-rampung, Pak. Bagong nesu tenan. Aku diajar karo Bagong, aku diantemi karo Bagong, Pak. Pancen menungso ra tatanan. Ora do lunga. Bocah iki wedine mung karo awak adepane menungsane parat. Wujus. Hoi. Kowe iki kangsupan demit ngendi? Kok nganggo jengkelit bareng? Semar, iki bapak pocong kok. Aku bapakmu, sing ngomong sapa? Nek bapak sambungan pancen bener. Kowe meng aku, kowe sebagai bapakku. Aku napa, Pak? Nah, tak takon karo kowe mbiyen ngadopsi aku saka ngendi? Kowe mbiyen, ayo Semar. Bloko ora jujur rak saduk wetengmu. Iki bapak wis ngerti. Ning iki bengi iki aku lagi moh manut karo sapa-sapa. Kejaba manut karo atiku dhewe. Aku pengen nyungkemi bapakku. Aku pengen nyembah karo bapakku. Nyembah kene. Ayo iki bapakmu. Kowe kok wong tuwa kok goblok banget. Aku wis ngomong nek kowe iki bapak sambungan. Tegese ora bapakku asli. Lah kok kowe dadak ngamuk ning kayangan sakarepku. Aku arep ngamuk ning kayangan, arep ngamuk ning pasar kuwi hakku. Ora usah melu-melu perkara iki. Bathara Guru Melayu. Ya men. Lapor ning Amarta to? Terus kowe ngewangi Bathara Guru to? Kaya adikku. Aku tak takon karo kowe, Pak. Bapakku sapa? Malah ae. Bapakku sapa? Nek kowe iso mblakake aku lerem nesu. Nek kowe ora iso mblakake, iki aku wis nggawa drei, Pak. Argo ngopo? Coblos wetengmu bles kimpes modar. Muni ya. Bagong, kok kowe ora wedi karo aku kok mripatmu menteleng. Aku ki sing ngopeni karo kowe, nang dudu bapakku asli. Ora muni tenan. Pejet muni edan tenan bocah iki. Ben, ning jane ya dosa. Wani ro Semar iki dosa, apa Semar iki sing ngopeni aku. Kok ora tak coblos drai wetenge. Njrantal galu. Katoke mlotro barang ora krasa. Lek mlaku edang-edang. Ben, kantenane. Gus, ngopo? Niki ponokan pun mundur kabeh, maju terus. Engko ku bar kuwi bapak terus Mak Cilik Janaka mesti ngeleki karo kowe. Wani wae ning aja nantang. Oke. Kowe tetep ngoso njaluk ngerti bapakmu ning nek kowe diandani kowe aja nantang. Nek kowe ditantang lagi wani. Siap. Nek ora metu saka kene lho. Ora. Engko aku wani kowe metu modar aku. Ora. Nek kene wae tengok-tengok. Iya. Gawe kopi. Hus. Njero weteng kok gawe kopi ora. Banyune kuwi dikopi ora ireng. Banyu apa? Iki apa? Kemandur nang kene hus. Wong edan ora tenan lho. Wela. Dudu bapake, Den sapa? Sinuwun Ndarawati. Engko rak bapak ning mburine mesti rasa kuwatir. Heeh. Kok mula kok nglelengi ra jamak-jamak. Dijotos Werkudara we ora kedhep kok piye? Edan. Kencingan apa menungso iki? Bagong.
Ayo lungguh ngisor, kowe adu arep karo ratu. Lungguh ngisor. Piye lungguh ngisor sih? Oh iya. Larak ngono. Tegese kowe manut karo Nata Ndarawati. Sembah sungkem kula kunjuk sinuwun. Iya tak tampa. Lah dalan duwe tata krama lah kok kakak-kakakmu tok ajar mergane apa? Ndi utang kula ora nyaur-nyaur. Lho, dudu perkara niatmu to, dudu wis dendam terpendam sepanjang masa. Oh, ngono nggih. Bagong Caidan wani ngoyak-oyak Bathara Guru. Wani mergane ngopo? Bathara Guru mboten iso wangsulan. Mergane ora wangsulan sebab apa? Sajake mboten sinau sajake. Bagong ya Caidan lho aja guyon, aku wis emoh guyon. Saiki ngene. Niatmu apa aku tak takon? Ajeng yen prisa bapak kula niku sinten? Bapakmu Semar. Ah, jawaban klise. Jawaban sing pun tau kerep banget kula ngerteni bapakmu Semar. Semar niku pancen bapak kula. Ning bapak sambungan sing ngopeni kula. Lah kula ajeng takon bapak kula niku sinten? Lah ra wis Iwang kula Bathara Guru wis paring dawuh to. Ning kan kula nyatake mboten iso. Lho kok getak karo aku? Getak wae jengkel kok. Lah nek ngono kowe wani karo Kresna. Weh, lah wong kandhane ngayal. Iki lagi dadi top-tope wayang lho. Lho. Top-tope wayang piye? Iki lagi dadi trending topik. Bagong bengi iki lagi gleleng. Sapa wae sing mepalangi rawe-rawe rantas malang-malang bakal tak putuk. Lah nek upama aku sing mepalangi kowe wani karo aku apa piye? Wani. Ketiban senjata cakra tibakno. Nek nganti gawe babak kulite Bagong, tugel gurune Bagong, meguru karo kowe 20 taun. Mikira keceke ndase kuwi, keceken. Mangsane ora. Wah, gawe jengkel. Wah, Kresna mikira ora kena dielekke. Babar pisan ora duwe abdi jenenge Bagong ora apa-apa. Bangane mirang-mirangke para Pandhawa mikira. Piye? Kesel kowe ha? Ha iki ora apa-apa nek minta tendangi, pamer nggo sikil gedhe. Nendangi sak penake dhewe. Tur sampeyan ora bakal iso namake kekuatan teng kula. Tuwa aku mbane sampeyan. Wong enom kok nendangi sirahe wong tuwa. Kuat. Wah, Caidan. Dupak ora apa-apa. Wah. Nanti Werkudara isin aku. Isin dhek nendang sirah ngene ra apa-apa. Bagong tak kandhani manuta ora. Pukulun Bathara Guru kuwi dewaning para dewa. Mboten, Bagong kowe aja ngeyel, mboten. Sampeyan malah rumangsa kula ngerunden wektu e. Dalu ora kowe. Bathara Guru mangkeke kula apa ora? Ora mangkeke tak gulung sampeyan bela dalam bebayani Janaka. Niki terus bar niki sapa? Tambu. Kok takon aku terus kaya sampean sik gawe skenarione ora. Ning biasane bapak Paman Janaka Mak Gedhe Ndarawati iki nek wis kalah golek jago. Waduh, kula ndak tuku pitik, ora kuwi. Ora kuwi golek jago, golek wong sing iso ngalahke kowe. Oke, ora masalah. Wis ben, Nduk. Golek jago kowe nang kene warung oyak. Tak oyak, ben ketok gleleng ya doya wae ya.
iki sing arep dadekke jagone Pendho. Ketara sinuwun Darawati ndodhok. Ndara Janaka ndodhok. Semir ndodhok. Bathara Guru ya mari kelu. Sapa ya? Bung Wilahing. Lho malah janturan Gusti. Bagong wonten dawuh. Sampeyan sinten? Ulun Sang Hyang Bathara Tunggal. Oh, tunggale pira? Lho. Ulun Sang Hyang Bathara Tunggal ora tunggale pira? Ngerti yo? Ulun iki wong tuane Manikmaya. Ulun iki wong tuane bapakmu Semar. Mula ulun iki kepernah eyangmu dhewe. Alah kakek. Iya. Iya Bagong. Nggih kakek. Iki entuk keterangan aku iki. Genah cetha mbahku iki. Mesti ngerti ro bapakku, mbok yakin sumpah. Nggih ulun nggih. Iya. Ulun bakal cerita lawan kita. Cerita napa? Sejatine apa ingkang diucapake dening Manikmaya mau bener. Tunggal dene. Kusike Bagong kusike. Kusike aja ngawur kusike. Kula omong nek crita kaya ngoten. Yen Manikmaya ingkang crita mbok menawa kita bener ora bisa nampa, nanging ulun ingkang crita merga ulun ingkang nyipta kita. Wo. Sampeyan? Iya. Berarti kula nek dicipta kali sampeyan kula niku mlebu anak sampeyan, mesine kudu kaya mengkono. Mar, karo bapakne kok. Aku anake Bathara Tunggal, Mas. Kowe ya anake Sang Hyang Tunggal, kowe adikku apa kakangku? Pancen bocah marai mumet to. Bagong, wonten dawuh nalika Semar rusak ragane, tumuli mudhun ning jagat, sayekti jagat durung kanggonan menungsa. Wah, sepi banget ya, Pak. Menungsa ora ana, sing ana bangsaning jin. Lah, nalika semono Semar rumangsa ki jenan, mung ana siji ruwange, kuwi wae beda papan. Ya kuwi kadange kang aran Tejamaya. Nalika semono Ismaya tumuli munggah ana ing kayuwangan nyuwun kelan panjenengan ulun, merga ulun iki wong tuane Ismaya. Tumuli ulun paring wengan kelawan si Ismaya. Nalika semono Tejamaya ya nyuwun ruwang, Ismaya ya njaluk kanca. Ulun nyipta sawijining ruwanging togok utawa Tejamaya, ulun pundhut saka napsuning si togok ya si Tejamaya wekasan babar kang aran Sarawita ya mbilung. Nggih. Terus Ismaya tumuli njaluk kanca. Nalika semana ulun bingung kepiye munggo nggone ulun bakal nyipta sawijining titah. Tanpa kanyana-nyana wewayanganing Semar ulun sabda Semar Ismaya, kita wis duwe ruang kita wujud ayang-ayang kita kuwi Ismaya jelek mandi ucap ulun dadi menungsa kang aran Bagong. Ya kita kuwi Panakawan. Aduh, pukulan matur sembah sewu matur sembah sewu nuwun Rama. Lho kok Rama? Eyang Rama. Kok Eyang Rama? Panjenengan simbah kula ugi tiyang sepuh kula. Aja, tetep kita dadi anake Semar. Tetep dadi anake Semar merga kodrat kudu mengkono lelakone. Mekaten Bu Kulon? Iya. Wis aja ngamuk ya. Nggih. Nek diparingi sekul kula mboten ngamuk Bu Kulon. Cedhis tenan. Ame ngelih kok nganti ngamuk tekan ndi-ndi. Matur sembah nuwun Rama Pukulun Sang Hyang Tunggal. Iya. Wis ngono kita wis paham. Wah, dewa kok muni paham. Kita wis ngerti. Sampun Pukulun, sampun. Eyang Pukulun ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan. Iya. Yen pancen kaya mengkono ndakno kamurkan kita, ulun kundur makayangan. Kita kuwi ora kedadian sapa-sapa. Nanging pancen ulun ingkang manabdo wekasan babar wujud titah ingkang
srogal ndugal warisan kang aran Bagong. Matur sembah nuwun. Kula sampun trima Bu Kulun. Wis ngerti kowe? Mpun, Pak. Wis ora nesu meneh. Mboten. Njaluk ngapura karo Pukulun Sang Hyang Bathara Guru. Bagong, kepiye? Nggih, Pukulun, leres pangendika panjenengan kula nyuwun ngapunten nggih, Pukulun. Iya. Kena ngopo kowe dadak ngamuk? Nek kula mboten ngamuk, kula mboten tekan enjing, Pukulun. Ngono, Bagong. Nggih. Lah mangke mboten dibayar, Pukulun. Bagong wong edan, ulun kundur makayangan. Salam kula katur betra-betra Ulun. Iya, ulun salamake nggih, nderekaken sugeng tindak Bu Kulun. Sing manjing ning awakmu iki kon metu. Non, sing manjing ning awakmu iki kon metu. Gus, ngopo? Kan medal. Sing ngakon Sinuwun Ndarawati. Wah, aku mesti didukani, Gong. Ampun kuwatir mengko tak tandangane. Lho. Kaya ampu-ampu wae wong kaya ampuh kenggonan aku kok tak tandangane ra. Pun medal pokoke Antasena. Piye, Pak De? Metu wae? Iya. Kowe kok dadake wangi Bagong barang ngopo to? Jahitan. Nggih wangi karo wong gendeng. Pamere ra jamak-jamak. Ayo mergo sapa karepane Bagong ben keturutan kok ya. Nek ora ngono ndak Bagong ora keturutan. Aku ya ming saderma dijaluki bantuan karo Bagong. Ora edan. Ya ngerti njaluk bantuane Antasena wong anakku Antasena ki wong ampuh. Sing dipilih kok ya pener. Ndeleng ta kula. Tutuk Ndarawati dhewe ora apa-apa. Ya tutuk saiki. Emah. Antene modal. Nek wis ora kenggonan aku rasa pamer Gong. Nggih, matur sembah nuwun Antasena nggih. Iya. Pos padang kula. Bagong kowe sing aku bapak apa ora? Wah ya isih. Isih pentas bareng e. Antene ngrekosane ora ngaku kowe bapak terus aku arep pasang aku sapa, Mir? Ya, Pak ngono ora mir. Ora tetep mir. Oh iya. Bagong, nggih ngapunten nggih, Den. Ora apa-apa. Ndara karena kula nyuwun pangapunten, ora apa-apa, Bagong. Ndara warga Ndara kula nyuwun pangapunten nggih. Ora apa-apa. Wis dong, wis padhang atimu. Sampun. Nek pun sami padhang sedayanipun nggih badhe menapa malih niki teruse pripun niki apike? Ya wis nek wis ya wis. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.